rame-rame mas suarane kayaknya gamelane putra klasik kepirang singkap kepiangan ciri wanci baca diri tertulis di kawaning janji anu nalongon dukali iwatongan sarang ibu neng siang kedik minangkane ibu hajat sing ditembangi sarang meluang kedik papai eli kang hormati ciri wanci ciri wanci mabang jatiri omang ketulis ke kamar yang janji ada tepi kawa mingga witen presno jalaran soko koni nonggo hari wana wani wana pisan sapa sing wani pasti duweni kacang dawa mawi teh agung harian wangsul madu kanyak katon suling dami mapandang surya asem nama tua tanggung ora kuat nang jalukane sareng ibu neng siang kendik ibu hajat minangkane sing ditembangi ibu hajat sopen mimineng si kang bayaringi witeng tresnongo soko kolino angon alongon duh kali kiwapongan hari bagian alon yang mangas sing penting asal kelakon witeng tresnongo jalaran soko kolino hari wana-wani wana pikisen sapakan wani sarang mbak Marisa kedim minangkane sing duwe rias dewe iya yu Marisa kepengen wong kang paling ewan sayangan aja lali sarang iya yu Marisol kedim iya yu Marisol minangkane sing diaro rias dewe iya yu Marisol sopengen kang duwe rias minangkane sing bayaringi ajalan sareng Bapak Haji Sa'il kedik Bapak Haji Sa'il kang hormati sareng Bapak Ali kedik Bapak Ali sing bayari sareng Pak Ali sonten pinangkane Pak RW asep dewe eling eling aduh mangkane eling sareng Mbak Marisol kedik pinangkane sing ditebangi Mbak Marisol soten kang duwe rias sing bayaringi witeng tresno jalaran soko kolino hari wana wani wano pisan sapa sing wani pasti duweni alon alon yo manges alon alon makali waton yo kang sareng mama RW ACP kedik Bapak Ali minangkane masing hormati ajalani sarang sing dirias pengantene kedik Mbak Marisol sing bayangari sesampune matur kesuwun bareng Marisol ajalani sawase ciri wanci duh bagane diri ketulis kekawaning janji ada teh di gawangika sulindami pandan suryange alon-alon nyerp ning ati wong enom kelingan lagi jaman sing wis kelakon sulindami mapandan suryange sing mangune yo kangen wis suka kelawan rela sareng sing dirias pengantin Mbak Marisol kang ditambahi sarang ibu neng siang keding ibu hajat sing bayangri aja lali sarang Pak RW asengep Pak RW asep kang mireng aga sarang Mama Haji Sa'il keding Mama Haji Sa'il kang hormati sarang Mbak Marisol keding
sing duwe rias pengantin dhewe suling dami pandan surya sing maune wisuk kamayoman winteng tresno jalaran saka kulino ariwana wani wana pisan sapa kang wani pasti duwe ningi petik karang marare pangan sing dijaluk ma aja bae sareng mbah Marisol keding mbah Marisol kang ditabangi mbah Marisol sonten sing duwe rias pengantin dhewe sareng ibu acate keding ibu nengsi kang bayaringi aja lali iki sareng pak arwe asepe keding Bapak Haji Saileng dinging Kang Bayang Ciri wajib mabang sadiringi Gitu nis mayo mangan Alonan mangan Alonan lon kaliwata Amit mundur mamit mundur sadaya sing kelepatan Kopirang ketepian wis dari kebiasaan sesampun itu pengen